Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare solih lan solehah. Kepripun kabare dinten niki? Alhamdulillah mugi-mugi sami sehat sedanten lan boten kirang setunggal punapa. Menawa wonten sing sakit dipun cepet paringi mantun dening Gusti Allah. Dinten niki kepanggih malih kali Bu Guru di channel YouTube ingkang sami inggih menika MI Istiqomah Sambas Purbalingga kelas kalih mulazamah. Kita badhe sinau bahasa Jawa pertemuan papat pertemuan sekawan maca cerita wayang Arjuna Nakula lan Sadewa. Saderenge kita labeti sinau ing dinten menika, monggo sareng-sareng maos basmalah rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Kados biasane, Bu Guru badhe ngaturaken tujuan pembelajaran ing dinten iki. Setelah menyimak video pembelajaran ini, 1. Peserta didik dapat memahami cerita wayang tokoh Arjuna dengan benar. Nomor 2, peserta didik dapat memahami cerita wayang tokoh Nakula lan Sadewa dengan benar. Nah, wonten kalih tujuane kita badhe sinau cerita wayang Arjuna kalian cerita wayang Nakula lan Sadewa. Monggo sareng-sareng pirsani gambar ing ngisor iki. Wonten gambar setunggal, gambar kalih, lan gambar tiga. Gambar kalih lan gambar tiga niko mirip nggih. Mboten sami plek tapi mirip. Nah, sopo sing ngerti arane wayang ing dhuwur iku? Leres ketebak nggih niki gambare wayang Arjuna kaping pisan, kaping kalih lan kaping tiga niki gambare Nakula lan Sadewa yaiku Pandawa kang kembar. Kaping pisan maca cerita wayang Arjuna utawa Janaka utawa Permadi. Niko gambaripun Raden Arjuna. Arjuna iki satria Pandawa sing nomor 3. Mula kaceluk dados satria panengahing Pandawa. Satria panengahing Pandawa sederenge kalih mangke sasampune kalih sakderenge yaiku Yudhistira kalian Werkudara. Nah, nomor 3 niku Arjuna, nomor sekawan lan gangsal inggih menika Nakula lan Sadewa. Nah, ing pawayangan Arjuna niku kondang utawa terkenal baguse bagus rupane lan bagus sifate bagus wateke. Uga kondang kasektene. Sekti temenan ya, sekti. Mula orang gumunake yen Arjuna iku tansah menang perange. Nah, amarga mem asli sekti, sakti mandraguna, mula bisa saged menang ing perang niku Arjuna. Nah, Raden Arjuna uga diarani Janaka, Janaka utawa Permadi. Raden Arjuna iki manggon ing Madukara. Teksi lanjutane Arjuna utawa Janaka. Arjuna duweni watek setia lan bekti marang sedulur. Nah, Pandawa niku setia lan bekti kabeh termasuk Arjuna niku yang duweni watak setia lan bekti marang sedulur. Bebudine alus yen ngendika suarane uga alus. Ora tahu ngendika kasar. Nah, ngature suarane lemah lembut, yo apikan gole sanjang, gole matur, boten nate ngendika kasar. Mangkono uga tindak lakune. Nah, sifat wateke kabeh sarwa alus, ora ono sing kasar. Arjuna duweni pusaka
usakane pirang-pirang, salah sijine yaiku keris pulang geni. Nomor kalih kalanada, nomor tiga panah mergading, sak terase gendiwa, lan sing paling terkenal pas usakane Raden Arjuna inggih menika panah Pasopati. Nah niki cerita wayang Arjuna utawa Janaka Permadi. Sak terase maos cerita wayang Nakula lan Sadewa. Nah, wonten gambar ing sisih kiwa jenenge Raden Nakula. Gambar ing sisih tengen jenenge Raden Sadewa. Satria Pandawa sing nomor 4 lan nomor 5 kerep diceluk kembar. Kenging nopo? Amarga pancen laire dadi bocah kembar. Kembar opo ne? Kembar rupane, raine, suarane yuk kembar, lan busana utawa pakaiane yuk kembar. Arane sinten? Nakula lan Sadewa. Nah, Nakula lan Sadewa uga duweni pusaka. Pusakane Nakula lan Sadewa iku jenenge pedang Tirtamanik. Nopo lare-lare? Pedang Tirtamanik. Leres. Resi babagan Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa kalebu satria sing becik bubudine, apik tindak tanduke, apik wateke, apik budi pekertine. Karo sedulur rukun banget. Kawit cilik Nakula lan Sadewa wis ditinggal Rama lan ibune. Ibune niku Dewi Madrim nggih. Mula marang sedulur tua tansah ngajeni banget niku wateke Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa banget asihe, banget emane marang sedulur tua. Luwih-luwih ngelingi yen wiwit cilik diemong dening sedulur-sedulur tua. Nah, niku Nakula lan Sadewa kelingan nek cilike niku diemong, dituntun, diwulang dening sedulur tuane. Mula Nakula lan Sadewa sayang eman banget marang sedulur tuane. Alhamdulillah menika cerita wayang Arjuna, Nakula lan Sadewa. Dene kesimpulan sinau ing dinten menika setunggal. Arjuna kasebut satria panengahing Pandawa sebab dilahirke nomor 3. Duwe pusaka jenenge keris pulang geni, kalanadah panah mergading, gendiwa, lan sing paling terkenal inggih menika panah Pasopati. Nomor kali, Nakula lan Sadewa iku Pandawa sing kembar. Kembar rupane, kembar suarane, lan kembar busanane. Duwe pusaka jenenge pedang Tirtamanik. Pedang Tirtamanik. Alhamdulillah, kados biasane sak sampune kita rampung sinau evaluasi bahasa Jawa maca cerita wayang pertemuan 4. Maca cerita wayang Arjuna, Nakula, lan Sadewa. Senin 16 April 2021. Isenono cecek-cecek ing ngisor iki. Nomor setunggal, wonten gambar wayang ing sisi kiwa Arjuna. Arjuna iki satria Pandawa sing nomor 3. Mula kolo-kolo Arjuna diceluk satria titik-titik. Nomor loro, Raden Arjuna uga diarani titik-titik utawa titik-titik. Nah, nomor 3, salah siji pusakane Raden Arjuna ingkang terkenal jenenge titik-titik. Nomor 4, Nakula lan Sadewa Pandawa sing laire titik-titik. Nomor 5,
kawit cilik Nakula lan Sadewa wis ditinggal Rama lan ibune. Mula marang sedulur tua tansah titik-titik. Monggo digarap teng buku bahasa Jawine masing-masing kalian isi jawaban kang leres. Alhamdulillah, matur suwun sampun kersa mirsani video niki. Pesene Bu Guru, semangat menghafal, semangat belajar, semangat murojaah. Jaga sholat 5 waktu, dadoso lare ingkang sholih lan sholihah sing berakhlakul karimah. Alhamdulillah, sampun rampung sinau ing dinten menika. Monggo sareng-sareng kita tutup kalian wausan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung Bu Guru nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.